Kudune awakmu ki dadi komentator. Woi ning kene. Asem, wis ngono Kuwi gak mesti masuk tekanan nyata. batin wis sing sapa sing nendang penalti iki? Gekek iki memang sengaja dipletotne ngono. Kok curiga ngono to. Gak pareng. Kesel kok poso-poso main lho bendang bar tak pletotne. Ono ya wis buka to, Bos, kono bengi. Ning Australia to? Heeh. Maine yo bulan akhir ya. Enak-enak iki adu busana berkate mambengi isih ora but. Ya aku mau sak piring karo obor rampene sak tak sup, gasak. Apa ta iki? Sing luwih hati-hati pas murid lur ya wis cedhek oleh botol. Sana endingnya aku pamer. Anu guys, hati-hati memang apa ketika tarawih juga dikunci pintu-pintunya. Iki pokoke wis tombrot tiap tahun arepe nyedeki riyaya kuwi wis hati-hati mbuh motor, mbuh ibu-ibu ning dalan, perhiasan, mbuh tas, mbuh HP, hati-hati tenan wis kuwi. Hati-hati. Wong ngene kan jangan kan di dalan ngene masjid langgar digasak apa meneh ning dalan sing anu. Hati-hati, pamane sing sering mulai bengi, mon. Nek aku lho apa Sing digasak apa? KTP Motormu palsu. yang kitamu ya. Ngono pabrik. Karmia Kunti sapa mang yang minta saat terakhir Mbak Re setuju aku Mbak aku ya mau dengerin. Ben dinyanyekne ya iki lagune rada syahdu iki. Gak iso lah aku ya wis tuwa aku gak iso. Aku wis mikir Timnas wis mau mejer aku. Bakal nyanyi. Bayangkan betapa sulit. Kuwi lho mon. Inilah saat iso. Iso liyane. Mbak Retno ditamatne ayu tapi omongane Pak Ustaz, omongnya Pak Ustaz tunggale akeh nek pasar grosir. Jajal sapa sing mirip aku nek pasar grosir? Petukne aku sitok ae. Ya omong sapa? Awakmu nek sing ngomong. Ustaz bos delon Ustaz Pak Ustaz lho Pak aku. Assalamualaikum Sanum absen aja. Kok malah ngene Sanum bentukane? Omongnya ngene Sanum, fotone ngeri ngono. Iki jane asli pora to Sanum Sabina karo asli pora. Kok nomornya perusahaan 2 kabeh tapi lek luar gitu. Enak juga. Mbak lek Bobi bal-balan iki gemeter lho Mbak lek kalah. Masa ta Bu Julia? Ya Mas mabut malah. Masa jenengan gemeter Pak Tebon? Iya, Berdek langsung. Berdek ngowah. Mulai langsung blow ayo guys mulai langsung buka. Bayar jan. Aku lho ning kene jek maca pengumuman dhewe wis blow ayo. Di tempatku 2-13 juta bar nebasne pari digondol maling ya. Lha iki berarti eroh no iki. Mari nebas iki. Mari nebas. Oh ya mungkin ya kuwi ya tidak jauh juga. Efek PSSI blunder ganti pelatih balik setelan pabrik iki. Ya hasilnya ya belum tentu juga karena pelatih iso juga karena pemainnya juga ya teman. Yes, aku Wis timnas kalah yo ben penting nyandangi anak lanang karo bojo wis cukup. Piye? Biru kabeh, Bos. Karo belanja jajar ya lagune Garuda di dadaku. Iki wayah Kahitna, Bos. Aku wae emosi Supri. Supri apa? Supri Selakajan. Yayangnya Dagrim. Dewi Sukarami terima kasih. Piye to Mbare pendukung Indonesia Mbare aku emosi. Mosok to tenanan ya?